Thank you.
Lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngasuh sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gendene kira-kira 5 menit duwe 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak camat-camat rekake derek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil wae ban nganggo serep dalan ora entuk serep. Nyuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, wong mangan kecer iki mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, Tetep napa-napa disyukuri. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmate Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah iki berbicara masalah keperluan dalu iki tasakuran napa to tegese tasakuran. Nah, mohon dijelaskan Mas Gareng. Sampeyan si guru sampeyan kok jelaske kula. Niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sing ning sekolah. Ngono. Niki otak gato. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umat. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Nah, napa niku? Sekali merdeka mboten mboten. Tegese nggih pun watur ning ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmate Gusti moko siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titane gampang Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yang pun tebal pun kula terjemahke wong apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis iku titane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis sing kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, itu niku Mas Gareng. Mau perdine tasakurasa.
Syarate kudu dingerteni wong akeh, syukuran kudu dingerteni wong akeh, ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Nggih. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Ini loro keperluan tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggon kumulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo oleh kumulang ning SMKI Surakarta. Lho. Kari kulangsane ora iso kalimate dawane ora ono. Halal bihalal lu. Halal bihalal. Niku hanya ada di Indonesia. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Hal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lari alit-alit ngoten niku Mas. Si jenenge sedekah. Napa malah njaluki nggone putrane? Oh, mboten Mas. Kula tetep menyediakan. Mboten kita rupiah, rupiah, tetap itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Mergo wong sedekah niku ora limpoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira lho, ditani disuni pirsa tenan. Lah kula boten sami mikir menapa-menapa kula lillahi ta'ala. Nggih. Ora itu pala ya alhamdulillah ora masalah, sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih untuk Mas kalimatnya begini ini bab tetulung, Bang. Nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nulungi wong susah cukup nganggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrape atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liya. Luar biasa. Nulungi lu gampang ngene karep boten. Nggih. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Nggih Mas Gareng. Nulung mentung apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi manuk napa menehi pelajaran teng sekolahan. Tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho. Besok diklarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Iso tanda tanya. Kebawa takon wae. Wong kan dhewe to. Ini dalam Sarmadi. Asli dalam wis kok dalam ndi? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Trenggalek mergo niki terakhir nggih. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya kok terenggiling. Ora balik terus. Marmut. Tetulung aja nganti mentung. Tetulung ya sing ikhlas. Duwe kekarepan dibalik pitulunganku. Kaya nek mbok bucal ngoten niku nggih Mas, kaya nek yo buang ngoten niku aja nganti apa karo pelajaran sing tak tompo di sekolah. Aja nganti apa sing dibuang utawa sing diilangke ning WC kuwi terus digoleki maneh lho ngono Mas. Niki pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah iki. Nah, nika mriki kaya budaya ora arisan ngono. Nah nggih, warisane pun dipothelke mau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng menggah. Sinambi ngerantos Mas Bayu pulih, bayunipun. Mas Bayu sampun pulih bayune. Lah nggih, tegesipun nyatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggih adem menika sekala mangsa pancen radi keseleo paminipun ngaten menika Mas. Iki kok buli wis kaya Bayu Haji.
kau biar kaya Mas Bayu Ardi. Nggih. Wah, bareng didepi ngarep Bayu pucet. Kula niku mboten kira mboten ngendono Mas, kowe donga kula masih tetep sehat bagas waras. Mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas waras kuwi lho. Niki sadurunge ben tambah sehat ben bagas waras. Menawi kula kepareng nyuwun dipun selawati riyin Mas. Oh, sing ngasto bareng-bareng apa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Pusing kok. Ora. Iki kepethuk pisan merintahi nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring Mas dawuh. aku ki ora bal-balan kok dalan yo ono cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh, Mas, mancak mati niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mati ampun entuk mandhap. Yo aku urung entuk tugas belum selesai Nah, mriki. terus panjenengan nyuwun selawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem, kagungan damel menika saged barokah, sehat lahir batinipun, rezekinipun mulimpah. Kula sing takon, selawatan itu sing pundi? Padang rembulan Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. ya ora enek bedane antarane ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ya ngono to, Mas. Wah, terus kan dalam pocokan jalur. Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton sik kira-kira nek Mas Gareng niku selawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju batur dhewe. Piye kok aku setuju pokoknya Mas Petruk selawatan. Iki akan selawatan ku ganti kopong tak bracok. Aja aku. Ora iso. Pokoke Ora iso. jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Mene kula mboten apal kok. Ora iso ngono jaro jawab. Ya bisian. Ning Ora sampe mak ora mati kowe. ya mene yancer-yancer kowe kene Atur-atur kowe golek alamat. kowe kene wakilane terus digetaki. Wis ben wakil pemerintah. Ning Ning nong ning ayo ning. padang rembulan-remburane tanggal siji. Jadi tak tentu. Yang pengen urip lumayan seragam ponoan Gor ibu. Ya. Padang rembulan tanggal loro. yang pengen urip lumayan seragam ponoan cibet orang. Yo. Tidak dipenani Solatnya ojo nganti lari Apa maneh yen wayah takut Solatnya jo diukur-ukur
mesti komen Sinten asmane putar sini sayap sholat alat sregep kaji hop set eling-eling repote yen dadi dalang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane Pagiyarto asolate wis kalepi repote yen dadi yoto asolate blas ora ana apa maneh sing tukang kendang sholat seneng wedok salam piye sholatullah lho sampean ku ya ngono kok Mas apa tukang kendangi aja disia-sia jangan disia-sia dari aku ngomong lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho kali ini jalannya pro saya ya ora ngono kok ya ora ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kalau mangsane ya ana lupute ana kepresete nggih kowe kudu kowe sing bener-bener repote dadi yoga pamane ah niki ceritane pun rampung Mas Gareng iki yoga niku genep salate wis genep 5 apa meneh sing tukang iki tukunen apa repote yen dadi yoga salate wis genep ping 5 ya apa meneh sing tukang ngendang geleme salat saben dina bar madang lho ngono kuwi hubungane apa monggo lagu-lagu kowe diguyu karo sing mbok ganti sapa payu guyu wis pokoke ngono Mas Gareng wis lho iki Yes. sing Ya ora apa-apa. ayo Wes dalam bus dalam terus. Wah ini tenang, lo dalam sing kuat mental iki lho kejaba awakmu ora ono meneh. lah kok saged Oh, lulu pokoke wani kok. nggih jane kula nek nuwun sewu umpamane dipaksa-paksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongane masih ndang waras ndang siap meneh tenggorokane terus semarang lenggah kene meneh ning Sablingsong. Anu Mas jenengmu sapa? Nun Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sadutama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus Mak Mak Mati. mati ini kapan? nek kula mboten susu jenengan masih dhisik mboten apa-apa. Di Ora itu. Kocok balapan kok mati. Ojo to Mas. Ora. Turun. Ning dengan begini kamu nanti, insya Allah ketularan wahyu. Amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit tahun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Ya. Ora sing takon kok pamer derek. Woi, Apa? wakil dalang iki kok sepalek iki. Ora nyepeleke wong ora nang takon kok. Lagi arep ngomong lho, Mbak. Ora ngono. Mas, tolong eksekusi, Mas. Nah. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Lah. Cocok to. Nanjake bintang tamu sing
kinyis Nggih, niki. Nah. Rumien Loh, Mbak. Rumien kapan dulu? Eh? Rumien ini apa?